Rene yo. Heeh. Aku njaluk pelok no, pelok. Aku tak rono aku nyuwun Bu Dwi Kurniawati so Mbak Erna Congbe jumeneng lagune migren utawa lara sesigar. Oh, ngono ha. Garap gamelan Bali no. Ya heeh, ya. Tak tunggu ya, heeh, tak tunggu. Aku tak mrono urung marem. Rasane nganti nek urung krungu lara sesigar garap gamelan Bali utawa Pulau Dewata. Oh iya heeh. Monggo para kanca dipun aturaken ya kangge salam pambuka lagu Banyuwangenan sing lawas. Heeh ning di aransemen kawan kanca-kanca Dwija Laras Indonesia saka ing Karanganyar Jawa Tengah komplit ya. Monggo yuk dados. Tambah Wiwik Ernawati yo, wonten lho. Elisa, selamat datang. Waktu kembian mabar mekar Yarani andi kambe sambian Cinta suci Hansen napalas Kaya-kaya adil rasa Sapa wengi Kantru lara siji rasane sewu gelang ale ning driji kembang mawar digawa wong liya janjine riko nyulayani dua bediki sing arep tenan wis kadung ati lara sesigar
siji rasane sewu gelang alit ring triji kiwa kembang mawar digawa wong liya waktu kembian mawar mekar bareng di ati kang wis ambyar cinta suci hansek ayo kaya ati rasa sigar sapa wengi sing kantru ora siji rasane sewu ring trisi kiwa kembyang mawar digawa wong liya Sapa wangi sing kantru lara siji rasane sewu ya langane ring kiwa kembyang mawar men nenggah sikno ya para waranggana heeh alhamdulillah ya udane ya wis tingkas udane terang oh ngono heeh